Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunia kata sampun paripurna. Diri juru pangrenggo busana inggih menika Ibu Muslihah saking Mulyoharjo. Dinangati busana ugi mulas wadana ketitik sedaya kateng pesan ugi sami rawuh. Pramila adicara persepsi pernikahan ing siang menika saged dipun kawiwiti. Nggih. Juru rias menika ingkang nami Mustika Rias saking Mulyoharjo Pemalang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahman alamal Qur'an holakol insan alamul bayan. Wa sallallahu Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa man tabi'akum bi ihsani ila yaumiddin amma ba'du. Lumintuning puja, puji syukur ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ingkang paring malimbaring kanikmatan. Kabagan, katentreman, miwah kabagas warasan. Salawat carta salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu safatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Dumateng para pepundhen, para sepuh, pini sepuh ingkang tansah handa mangastuti dumateng pepoyani kautaman ingkang pantes pinundi. Para panemban pangembating praja satriyane negari minangka pandam panduweng kawula dasih ingkang sinebo ing pakurmatan kang satuhu bagya mulya panjenenganipun para sedya werdya carana madya tamu kakung sawana putri ingkang pantes hanampi pakurmatan satuhu lamun to pantes sinudarsana mradhapa keparengipun Ibu Uripah dening siang menika netepin darmaning sepuh inggih menika ngraket sekar cempaka mulya amiwaha siwi pahagyar suta utawapipun ingkang putri inggih menika ingkang winastan Dyah Ayu Asah Aniyah Diani Orapi sarjana pendidikan putri bapak almarhum Bapak Basari Wibawa miwak Ibu Uripah saking tlatah Kedung Jati Warurejo ingkang derek wewengkon Kabupaten Tegal ingkang dipun wewengkon Jatuh Krama kelan Bagus Eko Ma'arif atmajane pun bapa sayar miwak Ibu Dirah saking tlatah Kreman Warurejo uga ingkang derek wewengkon Kabupaten Tegal. Lho nggih. Kanthi raos manan nuwun ngarsane Gusti ingkang akra jagat ugi nyuwun donga pangestunipun para lenggah sedaya. Mugi-mugi purwa madya wasana. Boten-boten alangan satunggal kewala satemah manggihi raharjan. Olan mugi-mugi tata laksana bijoro menika sejujungguh lawan kuncarane bangsa nuswantara ingkang minambaran sarta agunging Pancasila. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga sida kanthi mausakan kanthi wasan basmalah sarangan semoga Bismillahirrahmanirrahim. Ora syukur ngarsane Gusti ingkang murba ing dumadi naga
Tadio mustikaning pawlahan pun jering kawigatosan ingkang amujang kanginan dene Rolo Maksono pengantin putri mereka yang saru tepas sulir pinabot latih pindu manggis sarangat ingkang asipat jalu kelawan estri satemah amba barkarso dadioroso tresno asih kang pinaet mangke dodoyo pengantin Srat Maja kakung mewah putri kaos tinggal sami bebalangan gantal ingkang winastan gondang kasih milah gondang tutur dumawetan sedo wonten dodo pengantin sakarone yakti godong soro kono lamun dinulu seji lumpah karun kurepe nangenge dinikit nunggal rasane sayap ti bakal pinuju marung jatuh kamane perpeking ponang antigo ingkang minongko wadahing sekar staman Tolong-tolong ramyo nengkang sasongko kumanyar imang kisrat mojo pengantin kakung amper perkiponak antigo ingkang menongko wadahing sekar staman sakolo umapaking ponang antigo makplor pecah podo sak naliko pecahi ponang antigo sun paramitos doyo waler ngiska berat sambating jalu lawan pangesti sampun kaijinan dini hukum saya tumrap agami menopo malih hukum negari imati pengantin sakoro dipun sindur bayang kare soram sorot etan padang kasorot lan pajarin sindur payangkare sun palamito dening yang berbayang munuh ketah manut laku jantrane pun yang asepuh mengkurut yang asepuh ketah paring pitedah pituduh alan pitutur sasamun pun dipun sindur emang kebantan sawur dipun kalungwaken wonten ing jengku kanan lan kiringipun ingkang romo minangka dipun bobot kelawan timbang
menggunai kang nemu suroso dengan tiang kebrayan sifatnya tiang sepuh buatan kengeng bang sindi bang silatang buatan kengeng beta kagen menopo putro mantu lan putro pribadi pranyoto puniko uga putrani pun piyambak. Semakin kawes tinggal pengantin sakarong dipun kalunggakan wonten ing kursi gading bilang kencono. Supaya anggunakan mangunakan bebrayan datang anguci wani dan beson detekakan keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah uga istiqomah. Memang kita mapakeng adik corok ropogan enggak sepeda yang menkokah carku corok kacar kucur kacar kucur seng talam itu dine bagus eko ma'arif pinong kau jejering kakung ketah maringi guno koyo kelawan enggak estri lan male pun ingkang estri kedah narima menapa peparingipun ingkang kakung najan tonto gelar nguci karepe dhewe nanging jroning batin kedah ngesti Gusti marang menapa peparingipun ingkang kakung satemamono yo mung kanggo ibadah marang Gusti ingkang Maha Murah. Emang kewujudnya pun kacar kucur langsung sumaten dumateng orang soho ibu kacar kucur ko sinebut tompo koyo ini mangke kayane pun ngang putri dipun kasus sumaten katitipakan dini romo soho ibu mengkonekan namus rosa dini sampun oal tanggil jawabnya tiang sepuh dinyang rengkuh parang putro on putri pun koyok unggan kang pinuju emang cepangan tersakur dipun paling didaharan ingkang sinebat dahar kelima yuk kembul bujono mangke kaus tengah lingkang put kakung dulang dumateng kang putri sematen uga tumiba kosok wangsulipun ingkang putri dulang dumateng kakung son palamito mobile wonten pot repoting jejibahan kedah dipun linukaran sesarengan loro lopo yo mukti wibowo kedah dipun rasakan kanthi sesarengan yo bungah yo susah sasampunipun dahar klimah emangke putri do masak kembaran maring dirunjukan dirunjukan ingkang dumadi saking tirta uning dene tirta weneng mungkono ingkang nemu swarasa dene tiyang berbrayan kedah ngangge weninge ing pikir datan kenging wolah-wali datan kenging miyar-miyur uga tirta weneng kawadahan saka gelas cangkir cangkir moro ingkang nemu swarasa dene tiyang berbrayan kedah nganggo kenceng ing pikir
sasampunipun dipun unjuk rasaken rasa adem ayem tentrem ing manah. Mboten nami ateges ing kelar saking dawing kebener. Dene ngagung-agungaken sesanipun jalma wujudipun sungkem pangabetos. Anggambaraken kados pundi kusuma ayu asa-asa anija kelawan bagus eko ma'arif. Dene sampun ebak tumateng Kanjeng Rasul. Jalaran Kanjeng Rasul paring dawuh ridawa rida waliden. Uritaning Gusti Allah kok gumantung saka lilaning wong tuwa. Bangkit saking parlenggahan. Laku dodok tumungkul ngabekti wonten wong tuwa nira. Sakala angkles kekes kaya nilana sanotot bebayune nglumpruk pindho kapuk. Lah menika toh pangantikan kang dereng mijil kawiwosing lesan. Duh Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Sungkem pangabekti kula katur konjuk wonten sandhape pepadha paduka duh Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Semanten ugi kula duh Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Sungkem pangabekti kula tandha pangajiaji mugi katampi wonten sandhape pepadha paduka. Yoyo ngger ja bagus lan sira ja ayo. Dene sira sing ngaturake sungkem pangabekti wis dak tampa ya mung pamujiku rina pantarane wengi kalan ibumu. Mugi-mugi anggonmu mbangun bale wismu dipun paringi pratima utawa momongan ingkang bisa tata jalma ingkang putri ya sing saleh lan salihah. Dene bungai wong toyo ora kaya bungaku ing dina iki. Gusti paring berkah, Gusti paring winih. Yen tak kekadang tak kekudang, tak upamake sira dadi wit kang gedhe.